Bismillahirrahmanirrahim. Gremin cinggu yang semar-semar putih pengasian. Teka walas, teka asih, teka adek, teka madek. Isun teka digiguyu, isun balik ditangisi. Duh, putri. Boleh artis keluar dua langsung. Nop putri. Ya setengah asik. Nop putri. Pengantin cantik sesuai arah-arahnya Nop putri. Pagen ireng katone ganteng, putine ake si demen, ake madung padane. Sebab kita dua semar putih pengasian. Warisan si bapak tua, besok lamon kita dewasa. Kagum amat wajung si lancang, si moyok kita pasti Tugu Banten. Asik. Ibu-ibu sing ana ning sebelah kene pinggir laut. Mugi waras kabeh. Asik. Ning bapak sapa kana? Bapaknya Andra wong Tugu. Oh iya bapaknya Andra wong Tugu sedulur Tugu. Asik. Sedulur Tugu sing bengi ki ngumpul ning kene sedulur Tugu. Jalok moyok arani kita ngomire. Boka tak moyok, boka besok apa mere. Bapaknya Andra, ya? Pengantin. Mari bapaknya Andra. Ajalok ngecek arani kita ngomare. Apa priwedi kita duwe raja keren. Sapa wadone sing tahan bagian desa kato negara. Sapa wadone sing like dano. Sebab kita duwe semar putih pengasian. Warisan sing bapak tua, besok lamun ana sing ima. Ando emat wadone sing lancang, kita pasti kedana. Bapaknya Andra si Tugu. Hey, ya. Ayo, senok putri. Mimie putri. Hey, Bapak Andra, Bapak Kades. Bos Haji Juni. Ya, sedulur kabeh nomor. Wong Tugu. Mumpung dinakin nyanyi karo reyang ana. Aja lopina arani reyang omare. Apa priwedi reyang lagi sunyi kemar. Sapa wadone sing tahan bagi ireng kanto negara. Sapa wadone sing mikir danan. Sebab kita duwe semar putih. Besok lamun ana sing ngira, kanggo umat wadon sing lancang, sing moyo ki mama Andra pasti kedana. Hey, asik, Semarajaya bergoyang.
Bapak Indra, Ibu Yuyun sekeluarga. Sedulur tuku, moga-moga sing sehat kabeh, sing waras ambil ketemu wani tuku. Raja Nete sama wadone singa tahan bagian ireng katone ngelarang sama wadone sing dikedanan sebab kita dua Semar Putih Pengasihan bagian ireng katone ganteng putihnya ake singa demen ake wadone pada kedanan sebab kita Semar Putih